A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin wassahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Yaqutun Nafis fi madhab Ibni Idris, nerusaken makruhatul wudu, perkara-perkara yang makruh di dalam wudu. Makruh niku kurang baik, mboten sampai dosa, mboten sampai ndadekno wudune niki batal, tapi kurang baik sehingga makruh. Makruh niku secara bahasa artinya tidak disukai, disemiti, dibenci, tidak disukai lah. Sakmangke waziyadatu 'ala salasi. Di samping makruhnya wudu itu, wudune niki mboten dhisikno tengen. Sunnahe dhisikno tengen malah kiwose. Ngoten niku makruh. Wudune batal, nggih mboten dosa, tapi kurang apik. Sebab Kanjeng Nabi niku seneng napa mawon niku tengen. Tengen mesti didhisikno Kanjeng Nabi niku pokok mboten sing elek. Terus termasuk tidak berkumur, tidak menghisap air ke hidung, istinsyak, nyesep banyu ing dalem irung. Sekarang waziyadatu lan nambahi ala salasi ing atase telung basuhan utawa telung usapan kakean, walaupun banyune dhewe. Sebab prinsip Islam niku nek kakean niku mboten tambah apik. Sing apik niku nggih sesuai kebutuhan, sesuai porsinya. Nek berlebihan niku mubazir. Wong telu wis cukup, ditambah-tambahi tambah ngopok. Airnya bisa digunakan untuk keperluan lain, meskipun melimpah. Melimpah niku kok digunakno pihak lain, orang lain. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Mubadzir berlebihan niku iso dadi boloe setan. Nek kakean niku kok ndarai gampang ujub, gampang takabur. Kakean pola. Termasuk makruh berikutnya adalah wanaqsu anha. Lan ngurangi, ngurangi niki mboten kok embo niku mboten, kurang. Anha saking telu. Telu niku sunah. Sebab basuhan pertama, dadi ngenten, dihitung basuhan pertama itu kalau sudah rata. Cara basuh wajah niku batas wajah yang kemarin itu sudah rata dibasuh. Umpama jenengan basuh sekali wis rata, niku sekali. Dihitung satu. Tapi nek jenengan basuh pertama sekali ternyata masih ada yang belum terbasuh dari batas wajah yang ada niku. Baru basuhan kedua pun rata. Berarti dua basuhan itu dianggap dihitung satu. Jadi dihitung satu itu baik membasuh menghilangkan hadas
baik membasuh menghilangkan najis niku ngoten. Ukurane niku nek najise wis ilang baru dihitung siji. Nek najise sik ono masih dibasuh berapa kali pun dereng dihitung siji. Niku ukurannya ngoten. Termasuk dalam basuhan menghilangkan hadas. Wudu niku kan menghilangkan hadas. Niku baru dihitung satu kalau sudah rata semua batas. Tangan sampai nyukuri sikut titik. Basuhan pertama sikutnya sik wudu garing, berarti dereng dihitung satu. Begitu basuhan kedua sudah rata, nah, basuhan kedua itu baru dihitung satu, kari nambahi loro telu sunah. Dadak jenengan akeh banyu, ukurannya akeh banyu rumiyin. Masih satu basuhan terus jenengan wis cukup wis. Lah ngoten niku mboten ngelakoni sunnah taslis 3 kali niku istilahnya taslis. Mboten ngelakoni sunnah taslis 3 kali niku kelebu makruh. Waliane sunnah niku makruh. Kan tengah-tengah niki mubah jawas. Pojok kanan niki wajib, pojok kiri niki haram. Ya. Nah, sing sebelah kanan niki sunnah, sing sebelah kanan niki mubah niki makruh. Hukum niku kan enten 5. Nah, niki makruh kali napa sunnah. Tengah-tengah niki boleh. Boleh dikerjakan, boleh ditinggalkan tengah-tengah. Tapi nek sunnah sebaiknya dikerjakan. Nek makruh sebaiknya ditinggalkan. Nek haram harus ditinggalkan. Nek wajib harus dikerjakan. Iku ngoten. Napa makruh berikutnya niku nek banyune akeh, nek banyune titik nggih satu mawon wis cukup. Dadi mulane Kanjeng Nabi niku nate wudu 3 kali niku sing sering. Nate wudu 2 kali niku pernah. Jadi riwayatnya nate wudu niku 1 kali. Lah wonten niku sifatnya kondisional. Di tempat yang airnya itu terbatas, nggih sing penting rata pun cukup, masih mboten nate ping 3 mboten napa-napa. Itu malah lebih baik supaya air itu bisa digunakan orang lain untuk menghilangkan hadasnya. Satu nek rata niku kan hadasnya pun hilang. Nggih kan? Dan sisa basuhan dari basuhan yang satu niku untuk menghilangkan hadas nikulah yang kemarin disebut sebagai air mustakmal. Sementara sisa basuhan kerocoane basuhan yang kedua sing boten wajib niku dan yang ketiga niku kan bukan termasuk mustakmal. Jadi tetap suci mensucikan. Nggih, tetesane banyu basuhan yang kedua dan yang ketiga niku tidak mustakmal karena kedua dan ketiga itu bukan berfungsi menghilangkan hadas. Ya, sing fungsi menghilangkan hadas niku basuhan yang pertama. Padahal air mustakmal niku disebut mustakmal karena bekas digunakan menghilangkan hadas atau bekas digunakan menghilangkan najis, baru niku disebut mustakmal. Air yang sudah digunakan secara bahasa. Berarti air mustakmal niku tetap suci tapi tidak mensucikan. Lah niku bekas basuhan yang pertama. Kedua, ketiga boten. Tetap suci mensucikan. Pun makruh berikutnya wal wudu'u minal ma'ir raqidi. Lan wudu saking banyu kang meneng tergenang. Mboten mengalir, banyu meneng suwi. Banyu meneng niku sebaiknya kalau kita menggunakan sak mangke niku napa contohnya nek rumiyin nggih berlubang ngoten niku lho. Itu kalau mau menggunakan itu diambil
ditimbo terus dibawa keluar. Jangan terus wudu nduk kono, berkumur nduk kono. Ya. Wah, basuh wajah nduk kono, tangan nduk kono, sikil dicelup-celup nduk kono. Nggih, sehingga orang lain itu deloke niku campur sikile wong iku. Walaupun karena volumenya itu lebih dari 2 kulah niku status air tetap suci mensucikan memang. Tapi kan rada ya napa ngoten ya. Lah niku mulane statusnya niku makruh karena tidak merusak air sebenarnya. Cuma menjadikan orang lain itu rada ya napa ngoten. Terus nggih air niku kena basuhan wajah, kena basuhan kaki, kok iso kotor, tambah kotor. Nah, niku makruh. Nggih, kolam renang kan tasik dikurasi terus. Nggih. Kolam renang niku dikurasi terus. Jadi niki sing tergenang sing yus banyu niku mandeg teng mriku, mboten mengalir, mboten ditambahi, mboten diganti. Nggih. Nek banyu jeding ten omah niku nggih tergenang, tapi kan engko nek kosong dia diisi. Dan ini contoh sing sifatnya niku tergenang lama, mboten mriku niku, mboten ten pundi-pundi. Nah, apalagi begitu. Nek rumiyin dihubungno banyu meneng iku nggone jin. Wonten nek rumiyin tak mangke jine wis gak ono, padang kabeh. Nggih. Jine pindah nang TikTok nang HP ngoten niku. Nggih. Gawe konten, gawe meden-medeni wong. Ngoten niku jine niku wis pindah nang Kalimantan. Golek kon sing kana wong mriki wis sesek didesek menungso. Kaluman tempat. Niku makruh. Artinya umpama tetep wudu niku nggih wudune sah, nggih mboten dosa. Cuma carane nggunakno sing apik niku diambil lalu digunakan di tempat lain. Nggih, cek mboten balik nduk kono. Berikutnya termasuk makruhnya wudu adalah wal wudu'u min fadlil mar'ati. Iki pola yang ten hadis. Lan wudu saking turahane bojo wadon atau sebaliknya istri wudu turahane sisae suami. Niki makruh. Enten hadise naha ayyatawaddo ar-rajulu bi fadli tahuril mar'ah. Kanjeng Nabi melarang seorang suami wudu dengan sisa basuhan perempuan. Tapi Kanjeng Nabi dalam riwayat yang lain, niku mulane mboten gampang gawe hukum terus cuma dasar hadis niku wis ngarai geger tok. Sebab hadis niku mboten siji. Terus hadis niku ana ilmune, carane memahami niku enten ilmune. Nek cuma diakal-akal dhewe napa malih modal terjemah wis ngarai ruwet dunia persilatan niku. Wah, akhirnya wong niku fatwa aneh-aneh ngoten niku gara-gara maca hadis siji. Ki kaya niku maca hadis ngeten terus langsung difatwakan. Bu, sampean mari wudu teko jeding iki. Nek aku gawe jeding siji ya. Oleh sulit ngoten. Nggih. Gawe omah jedinge loro, iki jeding sampean, iki jedingku dhewe. Soale hadise Rasulullah ayyatawadda ar-rajulu bi fadli tahuril mar'ah. Rasulullah melarang seorang suami wudu dengan sisa air wudunya perempuan. Iki tak sisae sampean. Nek aku gawe jeding dhewe ya. Wah, niku gara-gara maca hadis langsung disimpulno dadi produk hukum. Nggih. Jenengan nek kepingin semerap ya apa hadis dadi produk hukum niku 2 Selasa sekali niku kula ngaji Bulughul Maram ten ngene Baitur Rahim Masjid pinggir dalan Masjid Besar Baitur Rahim niku imantun maghrib. Nah niku tiang-tiang ngejak ngaji Bulughul Maram kula tapi butuh meres pemikiran nggih, pahamane kudu jalan. Nggih. Nah, kita termasuk bahas nih. Sebab dalam hadis yang lain Kanjeng Nabi niku yaghtasilu bi fadli Maimunah.
Kanjeng Nabi niku mandi besar menggunakan air yang bekas digunakan Sayyidah Maimunah. Berarti boten makruh. Kenapa? Berarti larangan itu sifatnya makruh. Sebab bahasa ngelarang niku kok kuatirnya dianggap haram, dianggap gak sah, nek diterjang. Wong kan Nabi ngelarang kok diterjang. Nah, niku kan kesimpulan-kesimpulan yang liar. Kalau tidak menggunakan basis keilmuan usul fikih, bisa muncul fatwa-fatwa yang nyeleneh niku. Jadi nek jenengan ngerti fatwa nyeleneh niku nggih dasarnya tidak lain maca hadis tapi gak paham ilmune. Gak paham hadisnya kabeh piro tentang bab niku. Dek baru nemu siji langsung berfatwa. Baru nemu siji, Pak. Padahal hadis niku kadang-kadang dalam satu pembahasan niku butuh sedikitnya niku 6 hadis. Yang kadang-kadang satu dengan yang lainnya itu bisa menimbulkan makna yang berbeda-beda. Nah, niku nek ngaji Bulughul Maram niku titik kanan itu sempat mirip-mirip kali Bidayatul Mujtahid Bulughul Maram. Mulane kiai biyen niku termasuk ngelarang ojo ngaji Bulughul Maram, ojo ngaji Subulus Salam, ojo ngaji Bidayatul Mujtahid. Soalnya dia niku kudu karo guru. Nek mboten niku nggih bingung dhewe. Tuku terjemah Bulughul Maram diwaca ngeluh. Sing iki oleh, sing iki gak oleh. Sing iki dosa, sing iki gak dosa. Wah, Kanjeng Nabi ku plimplang. Gak duwe pendirim sing disalahno Kanjeng Nabi. Maca Quran nggih ngoten. Quran iki opo sing karepe? Satu sisi oleh, satu sisi gak oleh. Sing bener iki sing ndi? Ya niku cara berpikire wong bodoh tapi kepingin langsung njupuk teko sumbere. Dikandani rawon niku napa bumbune nggih brambang bawang keluwe dodok-dodoke tuku brambang bawang dikeletusi ngono. Kok enak ngono sing disalahno brambang bawang. Padahal harus diolah dulu. Dalil Quran, hadis itu harus diolah dulu. Nah niku tugasnya para ulama ngolah-ngolah. Nek kepingin ero dadi nggih ngaji fikih niki. Ngaji fikih niku wis ero dadi. Nggih. Jenengan gak usah repot-repot jange mangan nduk warung niku Bu ngapunten nggih saderenge kula mangan. Jenengan gawe tahu campur niki bumbune napa mawon. Kadare pinten tumbase ten pundi cara ngolah yo napa kula diulangi piye napa. Nah, sampai kepingin makan kok. Nah itu kayak konten itu Pak. Nah tiba-tiba orang mari kembali kepada Al-Quran dan hadis. Ini ku ngejak ruwet. Dikira para ulama ndadekno fikih, ndadekno mazhab niku mboten dasar Quran, dasar hadis ta. Gini ku wis cara wis rupa restoran, rupa depot, rupa warung, kali jenengan niku selerae warung di depot di menu napa. Niku fikih niku gambarane kaya ngoten niku. Dadak mana hadisnya? Lah sampean kepengin mangan apa kepengin belajar masak? Nek kepengin belajar masak, yo sekolah sik nang ngene chef nang ngene sekolahan tata boga mriko. Mboten mlebu warung. Lah jange salat malah takon dalile. Nggih gak salat. Nggih. Yo karo sekolah. Lah kok ngerti didik belajar nggih gak langsung iso. Nah niku ngoten. Pun termasuk kesunnah makruhnya lagi adalah wal israfu fihi bis-sabbi. Wal israfu lan berlebihan, israf. Dan Quran itu enten wakulu washrabu wala tusrifu. Nah, tusrifu niku nggih israf iki. Mangan-mangan ngombe-ngombe yo. Tapi wala tusrifu ojo akeh-akeh. Pokok akeh-akeh ini mesti gak apik. Khairul umuri awsatuha. Nek ketitikan niku ya kurang ya gak enak. Kakean niku nggih gak apik. Nggih. Niku sedaya. Sing enak niku nggih pas sesuai tepat sasaran, sesuai kebutuhan niku mesti enak. Nggih. Berlebihan niku bahaya. Termasuk dalam hal wudu.
Sakjane gawe cebok cilik nggih niku cukup. Dadak jenengan wudu niku gawe timbo. Dicak nggih nang jedeng niku jupuke gawe timbo. Les langsung digrojokno wajah. Oh, siji, telu sunahe telu. Njupuk kali timbo. Digrojokno wajah. Loro. Lah niku israf niku ngoten. Bener ping telu tapi cawuane niku gawe timbo. Wayahe gawe cebok, wayahe gawe tangan cukup. Nggih. Cebok kok gede-gede ngoten niku termasuk. Nggih berarti nek gede-gede ngoten niku biar separuh niku wis diitung siji. Biar malih separuh loro. Ngoten supaya mboten berlebihan. Nggih. Mboten sanget Islam niku tidak menyukai nggih makruh niku bahasa. Yo gak haram banyu-banyune dhewe. Nggih. Cara PAM PDAM ngoten yo dhewe sing bayar ben wulane. Tapi yang sifatnya berlebihan itu tidak baik. Niku maksudnya israfu fihi bisobbi kelawan ngesokno niku. Jadi harus ping telu, tidak lebih. Tapi telune niku sak timbo siji, sak timbo loro. Wah, nggih. Ana wong telu wudu langsung jedinge sak. Niku nek jeding biyen, jeding saiki wong siji langsung teh. Nawaqidul wudu'i utawi iki ku nerangake pira-pira perkara kang ngerusak wudu. Berarti sing batalno wudu. Nawaqidul wudu'i iku arbaatun ana papat. Ada 4 perkara yang menyebabkan wudu seseorang itu menjadi batal. Yang pertama, al-awwalu utawi kang awal iku al-khariju, perkara kang metu min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro, kubul depan ataupun belakang. Baik yang keluar niku kering atau basah. Baik yang keluar itu berupa angin atau benda. Baik yang keluar itu yang sifatnya lumrah biasa atau yang tidak pernah keluar. Misalnya metu getih, naudzubillah, metu nanah, naudzubillah. Itu juga keluar dari 2 jalan itu termasuk membatalkan wudu. Sebab Kanjeng Nabi merentahno wong sing mantun buang air kecil, mantun keluar sesuatu dari 2 jalan untuk berwudu. Illal mani. Mani niku sakjane nggih keluar dari 2 jalan niku. Dari kubul sperma atau sel telur. Bahasa mani ten ngene fikih niku baik miliknya laki-laki maupun miliknya perempuan. Sing cikal bakale menungso niku cara sperma laki-laki, sel telur atau ovum perempuan niku nek bahasa fikih nggih niku sing diarani mani. Dadi mani mboten cuma laki-laki mawon. Kejaba mani, nek mani niku mboten batalno wudu. Kenapa? Sebab wis ana kewajiban sing gede, yaitu mandi. Wajibe wis gak wajib wudu malih, wajibe malah wajib mandi. Keluar mani niku nanti termasuk furudul napa? Termasuk min mujibatil ghusli. Termasuk perkara-perkara yang mewajibkan mandi. Jadi secara umum mani kali pipis niku sama-sama keluar dari salah satu dari 2 jalan. Secara umum podo-podo metu teko mriku. Tapi secara khusus nek pipis niku hanya menyebabkan wudu, nek mani niku menyebabkan mandi plus wudu sakjane.
Sajane karena secara umum dia termasuk keluar dari salah satu dari dua jalan. Sajane loro. Mulane sajane loro. Cuma karena sudah ada kewajiban secara khusus mandi, wajibnya mandi. Sementara yang sifatnya umum, angin atau benda kering atau basah, biasa atau yang tidak biasa, niku secara umum wajibnya cuma wudu tok. Lah, sesuatu yang sudah diwajibkan secara khusus itu menggugurkan sesuatu yang diwajibkan secara umum. Ma aujabal aqdomal amroini bi khususihi, ma aujabal aqdomal amroini bi khususihi, sesuatu yang sudah mewajibkan perkara yang lebih besar karena sebab yang lebih khusus itu menggugurkan ahwanahuma bi umumi, menggugurkan sesuatu yang lebih ringan karena faktor keumumannya. Contohnya sperma niku mewajibkan karena khusus itu mandi, maka dengan mandi itu dan itu lebih besar. Wudu kali mandi lebih besar mana? Lebih berat mana? Mandi. Nek wudu gak usah nyopot baju saged. Nek mandi mboten saged. Gini mau gak mau lepas baju. Supaya yakin bisa rata. Mandi lu jero ruangan. Nek wudu lu pinggir-pinggir dalan saged. Mandi pinggir-pinggir dalan deloki wong. Anyar iku sik anyar iku. Ini gak ngono lho iku. Dikira gak waras nggih. Lho kok adus lho nek kerang ngarepe omah. Nggih. Boten kelambian lho nggih. Lho. Ya opo iki anyar iki sik pas iki. Niku ngoten. Tapi nanti ada ten sunah-sunah niku. Nggih. Mulane nek mandi junub, mandi besar niku sunnah wudu. Dan sunnahnya itu di depan. Kenapa sunnahnya wudu ketika mandi itu di depan? Diawali sebelum mandi wudu dulu. Padahal nek wonge mikire ngeten, lah kok nek mari wudu terus mandi-mandi kan kejempok-jempok batal mandi. Mikire niku terkait batal mboten nih. Padahal bukan ke sana arahnya niku. Karena kewajiban secara umum itu terlebih dahulu, lebih awal daripada kewajiban secara khusus. Oke. Kewajiban secara umum, sesuatu yang keluar niku mewajibkan wudu, batalno wudu, niku kewajiban umum dan itu yang pertama. Baru enten khusus, khusus niku kan kecuali. Semua warga Jambangan besok kumpul di lapangan, kecuali ibu-ibu yang masak, panitia sing tugasnya masak, nggak usah teko di lapangan, tuh gak mateng-mateng, jangan nopo makan bersama ngoten. Nah, yang asalnya itu kewajiban secara umum termasuk ibu-ibu sing masak itu termasuk warga dapat panggilan itu juga. Terkena khitab, terkena hukum disuruh datang karena semua warga dan beliau-beliau termasuk warga, tapi kecuali lah, termasuk ilal mani, kecuali niku ada kewajiban yang khusus. Nah niki menang sing iso gugurno sing niki wau. Paham nggih? Nah, jadi fikih niku tidak hanya nopo butuh dalil, tapi fikih itu butuh nalar usul fikih namanya. Jadi enten nalar fikih, jenenge ilmune usul fikih. Niku nek keliru nalare, walaupun dalile bener, niku dalil niku iso keliru. Nggih. Jadi mulane enten ungkapan al hadis dhalatun lil mukminin. Jadi hadis iku iso nggarai wong Islam iku keliru. Illa fi yadil mutafaqih. Kejaba hadis itu dicekel karo wong sing ahli fikih. Engko iso ngerti arahe hadis, arahe dalil niki ten pundi. Sebab nalarnya itu benar. Nggih. Padha karo bumbune padha. Dicekel sing ahli masak, dadi masakan sing enak.
bumbune padha, dicekel wong sing gak ngerti masak. Ya napa? Wah, niku gak mencret mawon wis alhamdulillah, gak usah mikir enak nggih. Iso keracunan iki nek ngawur dicampur mawon. Kulo nduk dapur masak dhewe. Coba terus iki bumbune pokoke wis iki ae. Iki koyone apik ya abang-abang iki. Aku seneng abang-abang. Karo piyambake fungsine nopo, carane gunakno ya apa, kadare sak pira. Nah, dalil itu kaya ngoten. Dadi jangan kemudian di hadis, di Qur'ane. Nah, kok mlebu nang dapur bingung ya. Wis enak niku nggih. Oke, niku wis enak. Kita tinggal mengaplikasikannya saja, tinggal praktekno. Cara warung wau wis kali mangan. Mboten usah ngelu-ngelu. Nggih, blonjo ndi ngolah ya nopo niku. Jadi bukan berarti ulama niku terus nek nerangno, diri aku tuku Safinah, tuku Surat Taufik kok gak ono qala Allah Ta'ala, qala Rasulullah. Ini niku cek gak dawa-dawa. Nggih, wong ngaji dawa titik mawon kadang suwe lho mari. Nah niku wong kan kadang repot karepe njaluk sing komplit tapi dijak dawa titik mboten purun nggih. Dan butuh proses yang lama. Enak niku melok ulama niku lho enak. Mulane Kanjeng Nabi jauh hari sudah melegitimasi al ulama warasatul anbiya. Jadi melok ulama wis padha karo melok nabi. Mboten kok terus menungso iku dikongkon melok Quran, melok hadis. Mboten. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu ndak tahu tanya ahla dzikri. Ahla dzikri nggih ulama niku. Mboten kok kalau kamu nggak tahu buka Al-Quran, kalau kamu nggak tahu buka hadis, kita bakal buka sing dibuka itu ngerti. Niku Allah, niku Kanjeng Nabi memberi kemudahan-kemudahan yang kadang kita itu karena ingin bagaimana terus malah mempersulit diri sendiri. Jadi Gusti Allah niku ngersakno gampang. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, tapi kita dhewe iki kadang golek sing angel-angel. Pun. Yang kedua, asani utawi kang kaping pindho kalih mawon iki. Iku zawalul aqli, ilange akal. Jadi akal ilang niku dianggap suatu keburukan. Hadas niku kan kotor. Pernah diterangkan. Hadas dengan najis niku ada persamaan, ada perbedaan. Persamaannya nopo? Sama-sama kotor. Najis niku dihukumi kotor, hadas niku nggih dihukumi kotor. Najis niku sing tiga niku, najis mukhafafa, najis mutawassito, najis mughalladho. Nek hadas niku sing kalih niku, hadas kecil, asghar, hadas besar, akbar. Hadas kecil menghilangkannya dengan wudu, hadas besar menghilangkannya dengan mandi. Lah, niki dua-duanya niki kotor. Buktine nopo? Wong sing najis, wong sing hadas sama-sama ndak boleh sholat. Ya, sama-sama ndak boleh sholat. Durung wudu, durung mandi junub, terus sholat. Walaupun apake wis suci, bajunya suci, sajadahnya suci, tapi belum wudu, padahal baru kentut. Kenapa kok ndak boleh sholat? Oh, aku bersih. Wangi lho, gak semprotan aku. Bukan masalah wangi bersih, suci dari najis, tapi juga harus suci dari hadas. Hadas itu kotoran yang tidak nampak, sifatnya maknawi. Jadi ngadeg Gusti Allah niku zahir batin niku bersih. Secara najis, suci dari najis niku kotoran yang nampak. Secara hadas, suci dari hadas niku kotoran yang tidak nampak. Sehingga betul-betul tidak ada kotoran, baru menghadap kepada Allah. Ngoten mawon ulama kita niku sik nambahi. Ya niku lak cara fikih tok. Nggih. Tapi nek cara akhlake awak dhewe iku jane ngadep Gusti Allah iku yo mulane Kanjeng Nabi iku nek mari wudu dikongkon syahadat. Syahadat niku nggih gawe berseni
awak dhewe akidahe beke ono sing mari ngomong apa nglakoni apa sing dianggap niku ngerusak keimanan dibalekno malih. Ya, mulane enten malih kan sing jame salat iku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mboten niku nggih maksude niku gawe mantepno awake nek aku iki ketika menghadap Allah itu ya wis suci teko hadas, ya wis suci teko najis, tapi aku ya kepingin berseni maning akidahku terus teko dosa-dosaku. Nggih, kadang maca kula a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril nas. Niku nggih gawe nyempurnakno awak badhe madhep nang Gusti Allah. Enten malih sing jenenge doa istighraq. Nggih. La ilaha illallah as-sami'ul qarib yujibu da'watad da'i wa yujibul mutarra wa yaksifu su'a wa yaj'alu man yasha'u khalifah inna rabbi la sami'ud du'a. Iki gawe mantasno awake, gawe napa nyambungno atine, dhahire, batine kali Gusti Allah. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana firli wa lidu jaluk sepuro sik wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab Allahumma inni as'aluka bi sholatika an tusalliya ala sayyidina Muhammad wa ala malaikatika wa alayya sholatan tukhrijuni biha minadh dhulumati ilan nur waj'alni minal mu'minin fa innaka bil mu'minina raufur rahim. Biyen niku ulama-ulama niku jange salat niku butuh persiapan berat. Sayyidina Ali mau nek krungu adzan niku sikile gemeter, Pak. Soale badhe sowan ngadep dhateng Gusti Allah. Nek kita kan nenteng mawon sembayang, udah Allahu Akbar. Wis. Padahal nek jange diceluk presiden ngoten ya napa? Nggih lah yo iki Bu siapno sik Bu. Wis napa mawon disiapno iki. Kosongan nang tanggal iki. Aja oleh ono kesibukan aja ono repot iki. Aku jange ketemu diundang presiden ini. Nopo mawon dipersiapno dengan matang. Nah niki menghadap kepada Allah, jul-julan wis ngono Allahu Akbar. Nah itu lama biyen ku ngoten niku. Waj'alni minal mu'minin fa innaka bil mu'minina raufur rahim. Allahumma ja'al hadhihi sholata silatan baini wa bainak. Ya Allah jadikan salatku ini menjadi tali penghubung yang kuat antara diriku dengan Engkau. Wala taj'alha mu'amalatan li 'indak. Jangan jadikan sholat ini hanya formalitas, hanya muamalah saja. Wazkurni fiha minka bidzikril akbar. Selalu ingatkan aku di dalam sholat ini untuk terus mengingatmu dengan ingatan yang agung. Wa arini fi nafsi wa ashabani suhbatal karamati ila ghayati ajali innaka sami'ud du'a. Wonten niku sehingga sampai lintune Allah niku kosong ilang Allahu Akbar betul-betul Allah. Nek kita niki kan salat terus iya mah kuncine tak dek sebelah di sisi aja niku. Kayak sono dua kok. Wonten sami Allahu liman hamidah sik golek. Terus aku niku tak salah tapi kok gak ono. Ya niku salate kita niku nggih muamalatan li indak niku guys. Sakinge diwajibno gak diwajibno tak goleki sik kunci nggih. Waktune wis gak salat iku selok entek waktune padahal kunci ku penting. Iya niku. Nah, tapi mulane agama niku nggih wonten niku ya oleh ya sah ya gugur kewajibane nggih. Ya gak dosa cara fikih. Nggih, niku pun bertahap. Mahlan ya Abu Bakrin. Kanjeng Nabi nanti nuturi sahabat Abu Bakar pelan-pelan munggah gak didik. Nah niki ngaji fikih niku aja kepengin munggah melip. Lah mancik lantai dasar mawon gak pernah kok moro-moro langsung lantai 19. Iki menungso apa enggak iki? Kok iso munggah nang lantai 19 tanpa melewati lantai pertama, lantai kedua, lantai ketiga niku. Jangan-jangan duduk menungso iki. Iya, kan masih lift niku nggih ngliwati lantai dasar dulu, masih numpak lift, numpak eskavator, naik tangga manual niku sedaya nggih lewat ngisor. Terus munggah gar titik. Mboten moro-moro langsung gandeng macet ngisor langsung ndukur. Nah, gitu tuh uang kan. Nggih. Berarti nek uang niku nggih bertahap. Nggih, bertahap. Lah ngaji niki jangan sampai soalnya ngapunten kadang kita niku
ngaji tasawuf, ngaji hikam, ngaji bab noto ati. Mosok ket biyen niku ngaji bab wudu kuwi. Nah niki kok komplit, mulane kula ganti kitab niku kitab yang napa pembahasannya itu lebih komplit. Jadi wingi lantai 1 sama ke lantai 2, lantai 3. Ngoten nggih? Ngoten niku sampai mati. Langsung bab hakikat, makrifat, mahabbah. Nggih. Usul ilallah. Wah, niku kok akhire medeni wong. Nggih, pokoknya langsung melip wonten mboten liwat nisare medeni. Nggih, dudu wong. Yang kedua, zawalul akli, hilangnya akal. Jadi akal itu termasuk bagian dari kesempurnaan, bagian dari kebaikan. Sehingga ketika akal itu hilang, berarti kafir, berarti kotor, elek. Maka ketika akal itu hilang, baik sebab tidur atau sebab yang lain, misalnya semaput, pingsan, koma, mabuk, akalnya sampai hilang gak sadar, ngoten niku nggih sedaya niku semua itu ketika orang itu akal kesadaran itu sing dimaksud akal niku kesadarannya itu hilang. Profesor turu ditakoni nopo mawon nggih gak iso jawab. Nggak ada kesadaran. Gampangane akale hilang wong turu niku, kesadarannya hilang. Ditakoni pertanyaannya arek kelas TK ngoten nggih mboten iso karena ndak ada akal ketika itu. Sehingga saat bangun dari tidur maka orang ini dianggap hadas. Hadas niku kotor karena baru saja akalnya itu hilang. Akal hilang niku dianggap kotor, sebuah kekotoran. Nggih. Hilangnya kesempurnaan. Mulane kita niku nek akale balik, tangi turu niku langsung alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Niku sing diwaca pertama alhamdulillah. Alhamdulillah napa niku? Balekno akal niki lho. Sadar malih niku lho, mau nek gak sadar ora sadar. Alhamdulillah balik maneh. Dan balik niki mboten berkurang. Nggih, balik niki mboten berkurang. Pun makin diterusno kecualine. Ada kecualinya. Setiap sesuatu itu pasti ada pengecualiannya. Sampun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu shiratal ladzina menawi wonten sing ditamblekno pirang. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Ustaz, saya mau tanya, bagaimana ada orang sholat itu berjamaah, ya sebagai makmum tidak pernah mengucap, ya tidak pernah mengucap, hanya di batin saja, itu bagaimana hukumnya? Nah, niku mangke koyo ngaji sing wingi niku kitab sing sebelumnya niki mangke niku ketemu tapi mboten napa diterangno. Jadi di dalam sholat itu ada rukun fi'li yang harus dilakukan, ada ruku, i'tidal, sujud, niku rukun fi'li. Kewajiban-kewajiban yang harus dikerjakan. Ada rukun qauli, kewajiban-kewajiban yang harus diucapkan. Diucapkan itu berarti ada suara yang keluar dari bibir meskipun standarnya itu telinga kita sendiri. Mboten wong liya gak krungu urusane. Tapi minimal telinga kita sendiri itu mendengar dalam suasana yang normal. Normal itu dikoyok ngenten iki. Ngenten iki jenengan lah niku krungu. Tapi nek jenengan nduk jero pabrik, pinggir jalan raya mboten krungu. Lah mboten krungu nduk suasana bising ngoten niku pun dianggap krungu. Nggih. Itu sudah termasuk mengeluarkan suara dan sah. Meskipun kupingku dhewe gak krungu terus akhire salate karo bengok-bengok. Bismillah. Nggih mboten sak wonten. Sing penting liri-liri umpama gak rame suasana ya krungu.
Bagaimana kalau itu ditinggalkan? Pertanyaannya kan nonton. Ini sama, dua-duanya itu kewajiban. Sholat gak ada rukuk niku yo gak iso diarani sholat. Sami kali sholat niki sing sering takbiratul ihram, gak ada muni. Takbiratul ihram itu takbir yang pertama pembuka di dalam sholat. Allahu Akbar. Jenenge takbir niku membaca Allahu Akbar. Sementara ngangkat tangan niki hukumnya sunnah. Ngangkat tangan ini sunnah. Tapi sing sering niku polahe niku wau. Mboten ngaji utawa kebiasaan sing mboten bener. Jadi sholat niku mek ngangkat tangan kok. Mulutnya terkunci rapat, ndak ada ucapan yang dibunyikan. Berarti niki meninggalkan rukun qauli. Padahal jenenge rukun niku harus dikerjakan nek fi'li. Nek qauli harus dibunyikan, harus diucapkan, harus disuarakan. Minimal telinganya sendiri. Kalau itu ditinggalkan berarti ninggalno fardu, ninggalno wajib, ninggalno rukun. Niku iso ndadekno salate boten sah. Nek diilmuni kadang-kadang nek boten diilmuni kan wong aku lho wis salat. Nah, tapi tidak sesuai ilmu, tidak sesuai tuntunan, engko kuatire ngoten itu nek cara Kanjeng Nabi poso niku kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju' wal atos. Pirang-pirang wong poso gak oleh apa-apa cuma oleh luwe. Termasuk salat nggih ngoten. Kanjeng Nabi pernah ana wong niku salat. Mari salat terus ayo salat maneh sampean. Lho sampun Kanjeng Nabi wis tak salat maneh. Salat wong perintah Kanjeng Nabi. Mantun salat terus ayo salat maneh. Lho ampun Kanjeng Nabi. Salat maneh. Ping 3 kok sik ngonten baru diulangi karo Kanjeng Nabi. Ini salat sampean mang ana kewajiban-kewajiban sing sampean tinggalno. Tumanina dan lain-lain diterangno kali Kanjeng Nabi. Wis shollu kama ra'aitumuni usolli. Sampeyan nek salat tiruun aku. Nggih, deloken tirokno. Nggih, nah niku wonten niku di antarane nggih termasuk ngaji ngeten iki titik-titik nata. Niki mboten gawe ngoreksi wong. Nggih, niki gawe nata, gawe benerno ibadahe kita masing-masing niku lho nggih supaya bener. Mboten koyok-koyok ngerasa bener padahal nek mboten diilmuni ternyata mboten bener. Nah, iku pentinge ngaji mulane ilallah niku wonten. Nggih, monggo. Menahan hadas Ustaz. Nggih. Itu depan belakang boleh Ustaz. Menahan hadas. Misalnya mau ngentut ditahan nanggung gitu Ustaz. Niku pas salat apa sadurunge salat? Ya seperti sekarang ini nunggu sholat kan lama. Nggih. Timbangannya Belum salat. iya. Lho nggih nek durung salat kebelet napa jenengan diselesaikan. Kita itu sudah butuh Ustaz supaya enggak butuh meneh. Di mana ya? Lah niku tambah keliru. Kelirune tapi mboten sampai haram mboten niku makruh. Cara dibalekno nang hukum niku makruh. Nggih. Makruh kenapa? Karena menahan ngoten niku, menahan qadil hajat, menahan hajat ngoten niku, buang air kecil, buang napa niku mengganggu. Perkara niku nek pancen wis wayahe mlebu nggih kudu dilebokno, nek wayahe metu niku nggih kudu ditokno. Nek mboten nggih niku ganggu. Nggih. Akhire salat niku kalih mercing-mercing. Karo ngepet eman iki ewan. Gara-gara itu tadi sebenarnya punya kesempatan wong durung takbiratul ihram. Kudu diniku. Wong Kanjeng Nabi niku mangan mawon nggih. Mangan niku. Ketika makanan datang, makan malam datang, lalu ada panggilan azan isya, quddimal asya alal isya, manganose wong isya itu waktune dawa. Nggih. Jadi mboten kok salat harus didahulukan ya kok sik ndelok waktune, nek waktune sik dawa, kebutuhan keperluan yang lain itu malah dianjurkan untuk diselesaikan. Supaya apa? Supaya ketika sholat itu betul-betul tidak ada lagi beban sesuatu yang mengganggu pikiran, kekhusyuan ngadep marang Gusti
Allah. Gara-gara ditahan sadurunge salat wau, akhirnya nduk jerone salat niku pikirane mboten iso khusuk. Imam itu ya ngono suwene gak mari-mari. Wonten niku malah imame sing disalahno. Nggih. Padahal sesuai ilang Ustaz. lah nggih, lah niku nek bocor tambah yo nampa kan gawat niku tambah. Nggih. Dadi niku malah mboten apik, kelebu makruh. Elek nonton niku. Dadi di niku dikeluarkan. Malah susah kudu maneh. Lah nggih niku konsekuensine niku ngonten nggih. Nggih, pun napa nggih jelasin. Saya pernah lihat orang sholat itu begini, Ustaz. Wonten niku pun kesusu diarani sing elek-elek sebab wong niku kadang ana penyakit. Nggih. Nek sengaja salat enten lho nggih. Nek sengaja ya batal. Bergerak 3 kali berturut-turut niku batal. Nggih. Tapi kadang enten wong niku sing dia itu tidak sadar kalau tubuhnya itu bergerak. Nggih. Kaya wong tremor ngoten niku lho nggih. Ada wong niku ngoten niku ada. Jadi nggih wis pokok awak dhewe gak ngono ngoten mawon nggih. Pokok awak dhewe niku mboten ngoten. Nggih. Tapi nek ada waktu, ada kesempatan sajane iki gak ngono, tapi kok ngono. Nggih, jenengan saged mengingatkan. Nggih. Tunggu saat yang tepat, mengingatkan dengan bahasa yang pas, tidak memvonis, menghina, mencela, menjelekkan. Niku nggih bagian dari napa nularno apik, nularno bener. Mboten napa-napa jenengan ilingno daripada dirasani tok malah ndadekno kita dosa. Delok-delok salat delok lah malah dadi rasa-rasa. Kudune kan mari salat terus dijak ngopi ta, dijak mampir nang omahku sarapan sik utawa terus mari ngoten sampeyan nek tak delok salat iki kok iso goyang-goyang iki kelingan lagu apa? Kok apa-apa? Lah, ngoten niku gitu. Niku kok dari jawaban itu jenengan ngerti permasalahannya nopo. Oh, lho gak oleh tamu niku. Ya gak oleh. Berarti sampe iso salat antem. Ya iso, cuma aku seneng ae goyang-goyang ini misalnya. Lah niku kan iso dibenerno kelawan cara sing apik daripada gak tau dielingno, gak tau dicideki, gak tau ditakoni, dirasani ae malah kita sing dadi dosa. Mboten nggih sampun. Nggih, sampun nggih. Nggih, monggo. Mboten apa berwudu tanpa menutup aurat. Misal kita mandi terus langsung wudu. Nggih. Enten dawuh Kanjeng Nabi al-wudu'u utawa at-thaharatu miftahus shalah. At-tahuru miftahus shalah. Jadi wudu itu gerbangnya sholat. Artinya terkait. Wong mlebu nang sholat niku lewat wudu sih. Terkait. Sehingga hukum yang ada di dalam sholat niku sedikit banyak juga berlaku namanya wudu dengan kadar yang berbeda. Statusnya jero ruangan kalian jodoh niku beda. Walaupun terkait, orang tidak bisa masuk ke dalam ruangan kalau tidak melewati pintunya, gerbangnya. Termasuk wonten niku. Nek nang salat buka aurat niku hukumnya napa? Salatnya batal. Iya. Salat buka aurat, sarungnya diangkat ngeten sampai ketok pupune. Batal salatnya. Tapi kalau di dalam wudu itu bukan salat. Maka tidak sama. Tapi yo se ono hukum nutupi aurat niku hukume sunnah. Nek ditinggalno makruh. Wudune sah. Nggih, mboten dosa wong gak kelambiane nang cedhik kok. Tapi ngoten niku makruh sebab elek-elek wudu niku kelebu ibadah. Nggih. Orang kadang menyangka dikira wudu niku mboten ibadah. Wudu niku ibadah. Lah, dan ibadah sing terkait dengan salat. Mulane ya sing apik nutupi aurat sik minimal anduan lah. Nggih. Mantun anduan baru terus wudu. Wonten niku sopane niku lho ngoten. Dadi hukume napa? Makruh. Salat wajib menghadap kiblat. Wudu nek iso
memungkinkan tempat wudhunya itu bisa kita menghadap kiblat, nggih sunah wudhu niku ngadep kiblat. Jadi untuk sholat wajib, untuk wudhu dadi sunnah. Nggih, ngomong nduk jerone sholat niku batal, haram. Wudhu karo ngobrol nggih mboten batal wudhune, tapi makruh. Nah, kaya ngoten niku nggih. Niku hukume makruh. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sama-sama subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.